meneh ditata sik ayo. Wis sae ditata maneh ya seneng dibagi. Ana tembung bebasang ngombe tuak diwadhe cingkir tambule banteng akerine. Rusak awake dipikir nuruti seneng gak ono marine. Mengko dilanjut nok gara-gara ya nduk. Oh iya, engko dilanjut nok gara-gara mak. Sigeg sauntara. Mboten anyer nglampahipun kang tanding jurtun sak madyaning Tegalan. Semar ngutus Mban Kepi mundhut Depuratus kabakaron sak tangi sanggar Pamuja Branta. Wonten nggondo arum mung ketingalana kumelon. Binjing pidalana gumurah-gumurah. Sego saka jroning negara apranana busanane warangka aprapating kalencar mandhapira saka jroning kutha Jalanedi sarating surya nyoroti mega lan gunung apa cak nang jalan ayuda sabet biar katalika lahing kono ta wau Semar ngutus Mban mundhut Depuratus kabakaron satange sanggar Pamuja Branta boten nggondo arum ketingalana kumelon pertanda durung ketampa penyuning Semar Bojogan Nentaka tambah manter lungguhe medhang kreng silane sigeg ana njabaning Karang Pedesan Kelurahan Klampi Sireng para prajurit Durandara putraning kadewatan Dewa diajar Angka Wijaya Gatut Kaca Antarja dipandegani Hanuman kawula cilik pating berubul dulu kadhancak tenembah ancak walang tenembah watang candrane Dewa diajar kaya dene walang diteblang watang pating bleber pating sumau kadya sela brakiti sela tembung watu brakiti semut candraning Dewa kaya dening semut lumakon luhuring sela musluntan ana pedhetitan carupa sajuru-juru wauta mangkon wancinya bedhug bener panas gumantar gatel bledug sinanduk mau rawe-rawe antas malang-malang untung delok medale wong cilik ndul keperan kaya-kaya nukil pucuke gapura loya
gandeng ayak wis keprungu kendange ngeplok kathok kempul langungkung kemataro monyo kemataro monyo bareng guna sing krasung sekari nonce mrengsek sami swasana cemangkut nati roma kemempek rape ringgit parawa siji loro telu gendeng ayak wis keprungu kendange ngeplak kathok kempul langungkung kemataro monyo kemataro monyo bareng guna sing krasung sekari nonce brengsek sami swasana cemangkut nati rama kemempek rape ringgit parawa jangkek wari jangkek wari nimas jengkang Dewa terpanggang ngelabuh ngaku ayo yo natu dewa dewa desri puman para puji kula sedang yamangke rawana sementara terbang tresna rosot aja ngocap itu raheng rasu mampakan anguti sraneng praja ajur awas sikile aduh
antarasa wong cidra ketinggalan tatan langgengan popo cek lebu wawan hai goblok arek papat gak dulu wong gerang diajar ongko ujek kan kaca tercoy kok tambah delok goblok ngene di utus derek wong tuwa disingok meneng ae ojo dene engkau jagat kaca mati dikeroyok putra Dewa Suraya menang kelawan dewa tak sembah delamamu buktekno dewa awas sikile gilir guman Dara Sang gumanti Bathara Brama bagus antarja gak mundur
dewa padha munduru delok endis Bathara Temburu. Angka Wijaya Gatut Kaca terjo tak tapaki ilmuku aji santet tenung modong jengke siwala sak pinul mati mergo aku. Deloken ya. Hong wilaheng sikaring bahwana langgeng aduh biyung kopi susu gulane pasir aja kesusu arek mikir apa wis padha kediri beras-beras ndang wis apa kakek pikiran susu kopi pasir gulane kesusu saiki besok ngenteni apa gini kata punggasi arek telingu gak mati kan gak kena sandet tak delekno sandet sing keras langsung menisuk kedok pringgon yo om wilaheng sikaring bahwana langgeng lho tak gekno iki. Oh, iki apa iki? Lho iki kok ana kreditan mlebu rene. Waduh. Oh, lho iki rupane wis iki. Rupane lho lah kok iki ana wong nekak sepeda si antri yo. Siapa tutu. Oh, iki kan. Iki tak kene sing nyengit sing keras. Donganane bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbukum wa kasing dewetan aku sama-sama piru sama gawe pipitung gawe katut kaca terjong kuwi kena santet ku tenun ku modong jenge sirsulan pinunggan. Oh jelas kon mati saana turun pun adure weteng kulo sumo sesewang kan sumelarek bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbukum wa kasing dewetan sama pitung sama gawe pitung gawe kena aji kuteng sira modong sing sak pinul mati pergaku sliramu yo gerep kelakon mati gak mati wong mati dadi kembange bayang kan Rantin sawetara. Wau tamangku. Bathara Temburu ngetokno aji santet tenung modong siwur jengges lan sak pinunggalane. Batine dewa ojo nganti balik asor kelawan
titah Madyapada. Uga Bathara Brahma nduduhna daya kasektene. Yaiku ngrapal haji. Pengabaran geni sak lumbung banyu. Ing kono Bathara Brahma sendhakep asta suku tunggal. Sendhakep iku wis ngarani asta iku tangan suku sikil tunggal kumpul dadi sawiji candhal kaya mati ngadeg. Lho ndi ana crita manungsa mati ngadeg yen ora mati kekayon. Dipun renceng nutupi baban hawa sang ngringkis Pancandriya dringkis sing papat diwedhar sing sawiji. Sing papat manjing paningal pangganda pangrumon dalapan rasa. Ana rupa gak didulu ganda gak diaku rasa gak dirasakna swara ora dipindhangetna. Sing siji kaunan Sang Hyang Manik Bawana. Sang Hyang Dewa Manik cilik Bawana jagat cungkup kaya sunggulang ing dibeber kepingin jagat ojo salah tampa. Dudu jagat gumlaning jagat sanubari pribadi Bathara Brahma. Neng ning awas lan eling neng meneng ragane awas pandulun eling apa sing dadi panyune sing disuwun gak maneh kepingin patine Angka Wijaya Gatotkaca Antarja. Lha ana cerita manusa njaluk gak keturutan waton kuat nampa cobolan penggoda. Njaluk apik cukul becik swarga ya tapa-tapa dhewe njaluk ala kawah candra dipukuduan nyangga wa utamang ketampa penyune Bathara Brahma tangan driji remet-remet medal kukuse kumelun warna abang tansaya dangu tansaya tambah gedhe ketampa penyune geni sing sak lombong batu medal saka ragane Bathara Brahma sanika bakal mangsa Angka Wijaya Gatotkaca Antarja sanalika jagat tekseni. Kenapa? Dewa gak bakal mundur Angka Wijaya. Awas. Gatotkaca gak bakal mundur Dewa. Ayo yuk. Jagat Dewa Bathara Angka Wijaya Gatotkaca Antarja gak ngerti duduk mungsuh mungger iki kudu sing tuwa sing maju nek adutos balu jebrete kulit wong enom sing maju yen adu Jaya Kawijayan delengen Hanoman sing maju wau tamangku Anoman dulu Bathara
Bathara Temburu ketokno aji ala santet penuh siwer modhong jenggesan sak pinunggalane. Uga didobel Bathara Brama ngetokno aji pengabaran. Kabeh ku mau pesta-pesti apesane manungsa. Manungsa mung sak derma ngreka lan jangka sing kuwasa sing mastekno. Ing kono Anoman sendakep ngrapal aji Jaya Kawijayan. Anoman duwe aji yaiku diparantaka Bandung Bandawasa bajing kiring Sepyangin uga duwe blapak ngator timbel kencana didobel. Hanoman nate dados siswanipun Bathara Bayu mendel saknalika ngetokno aji Jaya Kawijayan ketampa penyune Anoman sumrambah marang go garbane Anoman. Saknalika mandeng santeting Temburu uga pengabaraning Bathara Brama. Hanoman ngedalno susu angin sing wejangane Bathara Bayu. Saknalika medal lesus angin gedhe yaiku nyamper aji Guntur Daun uga santeting Temburu. Ketrajan angin diwangsul dhateng kadewatan Bathara Guru Goma saknalika. Delok dhewe Bathara Brama Beng mong martop
martapa wong martapa ngudiya rasa benjang ana ganjaran pinanggawe Kadosa putih kula wejangan Rama Guru. Sik tetep gak lali tibake. Kula nyuwun dipun wejang Rama Guru. Sekti Mandraguna boten tandingi. Kula kebal sekes njata pusaka napa men boten tedas dhateng Hantarja. Ya iki nek gak tak tata ngribeti laku kuwi. Doan meno iki dina tak wani petunjuk mlaku menyang ereng-ereng kira tau ing kono bakal ana sing mejang dhewe doen Ndara Wija. Inggih matur sembah nuwun Rama Guru kula estokaken dawuh paduka. Kula kados pundi Rama Guru? Kados pundi Rama Guru? Ndara kula Gatotkaca Antarja Den meno mlampah ngetan ngidul nggih ing kono pinanggih manungsa kang bakal sepeda kersane Ndara kula Gatotkaca Antarja wis tangguhan kula Ndara. Lah dalah matur sembah nuwun Rama Guru kula estokaken dawuh paduka. Kula estokaken dawuh panjenengan Rama Guru. Nuwun inggih sinten napa dinten sakmangkin panjenengan saguh nuntun dalane pati Rama Guru. Iki tambah ngaluk. Ya dituntun dalane pati. Tuhan Ndara Anoman panjenengan melampah ngidul wulan ing kono wonten manungsa sing nuntun dalane pati Tuhan. Lah dalah matur sembah nuwun Rama Guru kula estokaken kocap kacarita Semar ngerti yen ana wong sing gak nrimakno iki dina sapa sing ora njabane lapis aja sembrono karo Semar bojo Gatinayantaka. Lamun deno setan saya angun taksi beta ya bapak kudewe tak sayang ning kono wae ya jambu weton sing sabar jaga susu yaran maneh semper samiya mitri alam yen ana wong asu samiya pikulan banyu
Maning swaning wangdaya guwaning ulun kasing dewa kita tetane agung Samar Mandarahu. Ya dulurku Semar gak kena ditata. Nyepelekno prajurit putra Dorondara. Yaiku kabeh padha keplayu iki delengen sawetara dulurmu sing tumurun aku sing ngrampungi gawe. Wau tamang kuno. Bathara Guru ratuning dewa Ratu Nyawa sekali ya Sanjang Jagat Girinata. Metu hawangkara murpane. Kepingin tanding jurit kelawan titah Madyapada. Mesti robah rupa nyilih warna. Ilang candrane Bathara Guru wujud yaiku satria lanang jagat. Nek wis kaya ngene gak bakal dulurku ngerti sapa sejatine aku. Nek wis kaya ngene dulurku Semar gak ngerti. Ya aku tak nggawe jeneng Sang Prabu Dorondara. Prabu Dorondara ya Dorondara. Semar gak ngerti duwe salah karo dewa. Iki tinebange tak bandrut nok kawah Candra Dimuka mengkono Semar. Sapa jenengmu Kisana? Yen durung idep marang aku ya aku Prabu Durandara. Ya aku jenengku Prabu Durandara, jenengku akeh. Prabu Jarasandha. Oleh nutupi wadine. Rupane diganti, dioteng-oteng, klambine diganti. Jenenge diganti KTP pira kene? KTP-ne akeh dipamer-pamerno. Ganti rupa nyilih warna jeneng kok ganti gak pagring. Dulurku Dik, Bathara Guru kok cik nemenmu kon Dik. Apa karepmu gak nrimakno dulurmu iso mbangun? Gak ngrewu awakmu, gak njaluk bantuan, kok tambah ngrusak. Klampe sireng.
Apa sih kok jaluk? Ojo kakek ngomong. Semar gak ngrumusani salah karo dewa. Iki dene tak banjur nek kawah Candra Dimpa. Delok aku Prabu Durandara Jarasandha mati mergo aku. Dulur tanding karo dulur. Geni samiya tetamaran Wauta mangkono Bathara Guru ya Prabu Durandara Jarasandha kewiryangan tanding kelawan Semar ora unggul ngrekedo ngetokno daya kasektene Srendang dikipatno wujud kula saental gedene bakal mangsa Semar Bojogati Nayantaka samiya gayana langit nek ngono dolane arek cilik iku ilmu sulapan Dik kok pamer aku ya delon
awakmu ngipatno sampur wujud ula delok Semar dot limar kinani delok tak kipatno wujud Garuda mongso ula Awas. Jagat Dewa Bathara. Ya sekti Mandraguna dulurku Semar. Aja nganggep aku cukup samene tembe mburu mati mergo aku tak rusak bangunanmu mengkono Semar. Tak rewek rekoso bangun nek ditinggalin anak putu besok diancam gak nerimakno. Gak wong liya mung dulurku dhewe sing gak nerimakno. Nek ana dulure enak gak seneng gak nerimakno guru kok benci kan. Ya gak dadi apa. Dereng ngantos rampung anggene Semar gagas Udarasa. Kocap ana wong teko nyoba batin Semar. Duh Semar, sapa sejatine awakku? Semar, tulungono ya.
Tibake menungso eling nek aku tau digudha wong tuwa nek tengah alas biyen. Nggih, Semar. Wong urip awakmu nek nek donya iso enak tak sembah delamamu. Nek aku mati otak-otak maesanku iki tibake tak buktekno. Nyatane tak ra rekoso lara kepingin tinggali anak putu jeneng jaman Lurah Semar tinggalan bangun aku apik. Desane ditata apik, embonge apik. Mung iku sing tak karepno nyatane gedhe cobane. Sopo Den menawa iku sapa? Semar. Aku gak duwe jeneng. Wenehno jeneng Semar. Kakek-kakekane. Ana gantenge ngene gak duwe jeneng. Kok cik cobamu Semar kok cik. Ket sore dicoba maneh Warna. Muga-muga aku bisa liwat cek ngerti. Cek ana sing tembung jari-jari karo dhewe dudu iku. Tak liwatane cek ya iku urip kudu dilakoni. Nglakoni lakoni dhewe-dhewe. Ya, iya iki coba. Meno iku nyobati iku kok njaluk jeneng Den. Ngrapal ngaji nyosali roh. Ngrapal ngaji penerawan batin. Barang peteng ketingawono bisa padang. Wau tamanggun Semar. Dicoba ana wong ganteng yo arek ganteng bagus kan cacate ganteng gak ono jirine. Lho wong teko kok njaluk jeneng Semar aja nganti nggih siksane liyan. Mendel nyun petunjuk marang Gusti Kang Akara Jagat ketok cumlorot. Ana jeneng jeneng rasa putih doan Sopo Semar jenengku. Nggih, meneng ketok ana tandha cumorot rupa jeneng tulisan jeneng rasa putih Den. Pun meno balik. Aja nggudu atine Semar Den. Tembung sabar ana wakite do nek gak kuat kempet sabar nang ndi maneh. Kok becik kecore kok dicoba macem-macem do. Matur sembah nuwun Semar. Aku dhewene jeneng rasa putih. Ising pungkasan aku takon Semar. Aku besok nek mati munggah surga apa ora Semar? Loh, tambah nemen oleh nggodha atiku. Wong padha durung tau mati iki kok ditakokno besok nek mati munggah surga apa ora? Kok becik kon semut. Tibake dandane atine menungso kuwi tibake ya. Sing siji ngono, sing situk ngono, sing kono ngono, ngono-ngono. Pancene nek wong gak gelem ngaji rasa rasane wong urip ya ngene iki dadine. Panggling karo lakune dhewe. Nek wong gelem sinau rasa rasane wong urip iso ngrumangsani iso ngrasakno. Lah iki gak gampang modo liyan. Den
munggah swarga lan ora ning besok menawa mlaku dateng gunung yaiku gunung Kutarunggu ing kono manusa yaiku sing ndonongno munggah swarga lan ora matur sembah nuwun Semar tak golekane Kutarunggu. Bangunan api cobane sak dalan-dalan cobane gak mari-mari doan kok becik tak rewangi kempet batin kurang turu kurang mangan gede cobane tibake wong urip ngono nek menungso jare sing arep urip ku gampang sego sak piring gantek ketoke sego sak piring gantek nek dilakoni temen ono ae sing diliwati. Ketiga jare ketiga rendeng jare rendeng. Lho wong gorong rendeng wis putan kok cik nemene mepet ngene. Ya, dulurku Diptara guru ngancam, mundur-mundure ngancam bakal ngrusak klambi sir. Delonten ngono, Dik. Wau tamangku Semar. Mendel-mendeling Semar ana tembung jare wong sabar ana watese. Mendel sendakep asta suku tunggal. Sendakep iku wis ngarani asta tangan suku sikil tunggal kumpul dadi sawiji candrane kaya mati ngadeg. Ganok critane wong mati ngadeg yen ora mati kekayon. Neng ning awas lan eling nang meneng ragan awas pandlune. Semar batine Semar. Yo, aku bangun aku apik, gak ngriwuk sapa aku sing gak nrimakno. Nek ngono tak ngerobah laku mendel-mendeling Semar. Menengi Semar kepin golek dalan sing apik aja nganti konangan karo musuh. Ilang candane Semar, mbledos wujud tenosak kiri Kuntoko sanalika jagat tekseni. Semarake mungsuhe menisan tak wujud Allah yaku wis ilang semare tak nggih jeneng Ambral Kala Diningrat. Ambral Kala Diningrat wah tak golek penguripan sing gak kakehan musuh. Keporo klambi sireng kok rusak-rusakan besok aku nek rezeki tak bangun maneh. Gak gubuh nek tujuane apik mengko ana talente wah
iki tak nutur lakon supaya nemu kentremaning batin sing dari dandani ati abot jangan bangun jiwa abot sanggani duku kulun ambral diningal yun pengayoman Mane